salam kangen kangge Mama Jidarto minangkane mama tuan rumah dewek sareng nyonya prigel tuan rumah kang mirengaken senajan rega panggang nanging batin kulane tetep baringan Mama Jidarto esuk nakir sore nakir sing ditakir godhong plasan dilawan awan mikir bengi mikir Mama Jidarto minangkane tuan rumah dewek sareng mimi aja sunyai gede minangkane sing mirengaken mane wong seduluran beli bakal pegot selawase mas dan kardan ayo gak kandan yang jabat sira ning jero kaya wong sugih maning sira ning jero ndi semene ning Tegal Ararahe ning jero hari sampe ya maksude mene satemet ya yu ngono beli yo mene duh si pengen ring-ringan baik kayak wong demenan mane wong seduluran ora bakal pegot selawase nok citrengan minangkane sing ditembangi sing duwe wijaya damar wulan dewek Bapak Jidarto yang gede kang mirengaken Ibu aja Sunia ngaturaken matur kesuwun sanget senajan raga paanggangan nanging batin kulane tetep parengan banget ampin-ampin kayu dinang kadelikan kayu kedinding sugi kimben sibukan langkah sekin bae lagi kesanding lalu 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 non engko gah sim prangsa kita pabian udik kah aduh karo laute ya sira kaya beli paham sing mengene atau sote bakat tekane sing kidul ya bakasan kita deleng alor mbak ya wis parah polisi kan negara papa tekang pabian udik jare ning kono ku rundingan mau sing umak garep kondangan ning Kang Jidarto ning pabian udik lebakien sing dadi bahan pikiran kondangan je pikiran serba keder hari kudu ngomong kita sing dadi kedere priwen sim ari beli mangkat nyong Pak Haji Darto iku wong eloman bener ngono mah setiap ketemu karo kita sing aran rokok ku beli kari ya ambu ari rokok mah hitungane beli sepira ya kayane bakal je kita kidongol mana ari batur mah pada kondangan sing dadi putek angklop mah kita ki gawa amplop go isine langkah ai alhamdulillah aduh wong ayu kesuwun matur kesuwun wong ayu bidam isejen kalau megasim lah cara kita mah kibit duit beli payung engko kita bika tempiling raine mah enak temen sirah masa payuan di toko kaken tuku es teh pucuk rungokaken ya bener saujare omongane wong tua priben sih singaran rezeki iku diudag-udag ya mantep ya di enteni aku iya kan oh sing ora disangka-sangka yang duit dolar gitu tutu duitnya wong kene ya tutu subhanallah kan siapa sing ngalui kanan inganan iya ora takoni maneh nok kesuwun kalungane
kesuwun. Ari wong Mas, kudune arepan ngadiri kondangan masih ngaran rezeki ku ana. Ana baik keligane. Mung masih ana sing dadi pikiran. Apa sing dadi pikiran? Yong kita ki bebaturan ki ora. Lamun zamane ning kana mah rombongane Posuka, Ya, Raden Tuleng, ya. Raden Gunawan, Kaji Darto. Kunku segolo Mama Jidarto minangkene sing duwe prau kuning dewe. Aja lali selawase sareng ibu aja senia. Minangkane sing ngormati. Sing ngormati. Oh, Toliga dalal. iya. Ari mau sirah kok jelengat-jelengut mikiri amplop isine kosong langkah sing nggo kondangane. Nggih, mengkenen baka prinsip kita. Riben. Baka wong bebaturan mah sing penting mah teka kana hadir. Ono nih ya. Beli buwu duit gah, buwu tenaga atau teka wonge gah seneng berak bos Dartone kusim. Ya kaya nih manda jare pangeran indane putan. Toli pangeran nyateti wong kondangan menyejar tulis ngaco. Mung sing dadi pikiran. Apa? Mau kita ngomong ka durung tutup. Cak priben. Rombong kan bature kan ya. Bu. Ya. Kita kan buruan dewek sing awit pengen. Iya. Kita Kardan Broto. Iya. Nah, saking ki Broto ki pirang tahun lawase. Ya mbuh. Wis Aja maning ketemu karo wonge. ya wis belasan tahun ora salah. Panggonane bega beli weruh Oh. kita ki. Ya kan? Ya tapi jaring rungu kah ning pabean udik brotoku. Ya sekali pabean udik brotoku. Ah, aja gawe-gawe sirah. Gawe-gawe priben wong pengen ngomong pabean udik. Emangnya sirane wis krungu? Iya lagi pengen kah, lagi bareng-bareng masih bareng. Ya kun mah pengen. Iya. Bocah. Ki duit ki nyong beli payu kanggo kondanganku. Jadi Sira duwe beli. Yong duit ki kudu diurupaken dingin kini. Lah, dalan Bos Nirwana Mandala. Ayah Angger, Bunda Angger. kun ku bagane wong ning kene gak pikirane mana-mana. Mana-mana pada karo tangga. Yong kaya laka dina sejen, ya beli. Ya. Dilawani kita, ya. Dadi ki mengkenen kini ta. Cak priben. Hari kita wong bebaturan iku jaregah ari masih anak dawa umur berarti masih ketemu sekalipun kapan saat dan waktune. Contohnya kayak siapa? Siapa? Ngaturaken matur kesuwun citra minangkane sing duwe prau Wijaya Damar Bulan dewek ngaturaken matur kesuwun sareng Bapak Jidarto Keding sareng Ibu Aja Sumi Keding minangkane sing duwe prau kuning dewek aja lali pajengan lanang pajengan wadone Keding sing hormati. Ari wong bebaturan iku najan lawas diketemu tapi masih pada uripe. Contohnya Siapa sih? kita karo Papuji Iya. pirang tahun coba beli ketemu Ya wis belasan tahun. bongen makanya ngapa bakaning wilayah Kaloran ketemu karo Papuji. Iya bener. Tapi saking nembe ketemu ning dina kian Iya. kepoko ning ajatane Pak Haji Darto. Kang Haji Darto bener. Subhanallah, ya bakal mikirin nasib yang wong kini tam. Iya. Kayak ngapa Pak Haji Darto? Peraune kuning kabeh, Iya. dunyane pirang-pirang. Tekanin duwe anak gaya ganteng. Aduh. Bareng anu anaknya kita karo sira. Jare kasingar anak-anak itu tergantung embok karo bapak. Baka emboke ayu, bapane ganteng, anaknya gaya bagus. Bagus. Bareng sira karo kita. Kitanya kayak kene, siranya kayak konon. Komo rabini ramora. Iya. Lamun beli kawin sira mama sapayu beli. Iya. Iya. Tapi kudu sabar. Hari kita matak lakoni betak sabari Pak. Ya iya.
ngaturaken matur kesuwun kangge pengsing Dewa Prabu Kuning ngaturaken matur kesuwun sanget sareng panjenengan lanang panjenengan lanang panjenengan wadone Kedhing aja lali nok citrane Kedhing minangkane sing mirangaken Bapak Jidarto minangka sing minangkane mama tuan rumah dewe sing paling Oh. Kang Epek Kedhing minangkane sing Dewa Prabu Kuning ngaturaken matur kesuwun sareng nok citra sing duwe Prabu Wirada damar wulan dhewe kang bayari sabarilen ari sabarilen sabatoya aja ilo pakat palen mantap beli duwe pekaya mantap beli duwe pekaya Dan Nun, dipikir-pikir mak kuping gimana-mana ngobrol wong loroan. mana-mana si priwen sih. Ana suarane sinden gini. Ayak krungu sing mau gak? Gamelan yang ramyang, Ya. sindene dirungoknane enak. Wah, ya sinden nomor nah coba. Ana wayang apa indahnya ku? Wayang. Mama Jidarto Oh, sing Dewa Prabu Kuning minangkane sing ditembangi Mimi aja sungai Kedhing panjenengan lanang panjenengan wadone Kedhing aja lali nok citrae Kedhing sampungan Ning kono ku apa beli kelingan tah? apa sih? Ih, Kang Kaji Darto hajatanku nanggape sandiwara Wiramandala. Subhanallah. Wiramandala biangnya sandiwara. Iya, Dia ke Raden Culeng. dia ke Raden Cule. Ide. Gedean berarti. Ah, ya aku nek Kaji Darto nek kaya wong Sindene sindene jare mah Mimi Haji Idah Sukesi. Rabine Gawil. Iya. Ide. La ilaha pangeran di sembarangan bunuh. Kang Epek Kedhing kang hormati ngaturaken matur kesuwun sanget Ibu aja sumiangan sareng Bapak Jidarto Kedhing kang bangajari Wis saking fokus kita ke. Srok. Aja mikiri sing beli-beli. Yong priwen bega bature sira bature kita. Ya iyalah, Lamun bisa masih ngaran brotok dilalari. dilalari. Kelingan zaman semana enak bareng enak Iya, bareng. iya. Dari yang bahasana rokok sebatang gentenan wong telu. Waduh, ya toli gak batu ruketku paribasane senajan pirang-pirang laka sing kaya broto. Waduh. Jare sirakan perlu semangat kondangan. Nah sekalian perjalanannya Yong angklope durung anak isine priwen lamun mampir ning Wanantara. Wanantara Iya. arep mancing. Jiwanci bagjadir Blik kelingan apa siraku tuh pastur sugihku. Ni Wanantara. Iya. Ih, setruk kana. Eh. Wasidi mah. Bapak Susi Arjeti, Ibu Sukawijaya. Waliku. Wali kapan sih? Toli bapane ning dhuwur. Oh iya. Kita mampir dingin mono. Bokat bae ana wonge. Lamun wonge anak arep apa indane? Ay, arep apa yang ngajak hari kita dia batur karo sira sing darat bae. sing Dewi Raja Oh, Damar Wulan Waalaikumsalam. minangkane nok citra dewe sareng nok Susi Kedhing kacung kesukaan aja lali karo mimine karo Anak Salam. ya Allah
Alhamdulillah nembe gede kandak enak. Durung gak? Panjang Pinter. umur berarti. Ke bocah kita. Sekarang susu ay susune arje. Susi Arjeti. Iya. Kita ku mau ku goleti Bapak Oci, mesusi ku jare Bapak Oci mana nih pabean udik tok goletin jati barang laka. Mana seleng nak ulatane. Tok goleti jare Bapak Oci mana nih pabean udik tok goletin pasar bangkir laka. Ini agak bocah ke harga diwaseng gini. Ya kayak ayah. Harga diwaseng bocah. Iya. Tua-tuane kah? Iya. Ya mangsa yang gula wong ning wanantara tekan mana-mana mah. Pasana anak ning sepideng. Sepedang dak kita nak rombongan ular ya dah. Bukan ada belatung nih kan. Ih lagi pada apa ga? Subhanallah. Si lagi bareng sakit ibu bocah pengen blesak ini ayu. Sing bengen gayung kita beruku ayo sing bengen. Ah. Mung bengen mah durung zaman kemajuan. Ya, Baune mah cungure aku irit. Adik kudu ngomong maya. Bocah semono ayu nelakan laki aku blesak. Siapa aku? Ya sukanya aku. Waran pun Yuk pegatan ada kita harus sukaku. Mader modal rambut besing dawal akan tertarik sih gue kegendor. Jare Bapak Oci mah aja blesak. Ya. Apa sih? Ari ngomong ku aja jujur-jujur banget. Anak sing kali tadi konon aku. Dadi mengkene no. Singaran omongan iku blenak sote baka beli. Ya iya. Tapi baka iya ya aja blenak. Bener nih. Masih karo bocah kun masih. Alhamdulillah masih. Alah. Kin ngomong-ngomong gue panennya pragat. Wis pragat panen, wis ditempurakan KB, duitnya wis entuk KB. Sekian ki harapan mumpung anak bos Jawara Banten Jaya. Ngaku kelambi naga ijo. Anak bapak ki rombongan para pegeden. Para pegeden. Paingan sedok nyandang kayak baja hitam ya. Iya satria baja Harap- hitam. Nok sus. Dalam. Menega nok aja parak-parak Iya. bongkuan ke menega. Nakin. Endo nyebut. Iya. Menega. Iya nok bokot sawan. Saya Enega. teman terkamasa petah hati nakin masandiwara. Ya. Sia. Seperti mau dicuit ya bidam. Orang mah sudah mah. Sing diwatir mi yang ngasih umah bener tekan kene beli karuan si laki. Iya. Anak apa sih? Tua gak kuno dih. Lah lihat pakai Tua model mah kok mateng ring pipi nega pating pangkirut. Pipine. Daga akeh sing dirahasiakan kan kan ditumpetakan niku enak alasannya ki dikaenak apa. Wis menengah bae, angger bae sing dalem si padan dalem foto maning kita. Iya. Ya beli. Iya. Adi Nok. absen Nak, dalam. singaran pangeran ngupai jodohku ya. Ya. Ya mungkin sepasang-pasangan. Ya iya lah. Ya karuan. Coba wadone ayune kayak apa ya beli. Pilihan Jare bahasa sandiwara mah laksana widadari mudun sing kahyangan sih. Lanange kayak apa jari sih? Lanange persis kayak mandra. Hari kita berumah tuh bocakin ki. Wis anak kita mau beru kembarannya pun. Iya. Oh maning. Wis. aja gugu ngomongnya wong ya. Iya. Perasaan membakar mantan kita biasa. Misalkan, kita misalkan kemate wis entok kita ndelang blesak tulung kematen maning ya. Sumpah demi Allah udah kejadiannya kayak enen. Beruah kejadiannya kayak enen. Priwen. Mau jare wong kan sing tua-tua bisa mampu lemah kah? Lah iya. Bahasa emang kan kah? Sok dipandang sekian. Katon yang delang yang kayak apa? Kayak bintang film India kak. Lamun bengi ning peteng-peteng nyawang aya apa? Mongkok. Bener sih mereka lagi diuji gitu. Lagi diuji kesediaan sih kayak apa? Kayak sahrukan. Wero. Wes ngerti kita gak barang sama tu rencana tua-tua nyata di dalam sandiwara ya. Beli. Wes. Datorkan mana batu sih masih ada di penyanyi bae aku ya beli. Kita marapan dari artis bae. Nenek. Tujuan Tujuannya wis tua keliling Sus. dunia. takonana. Dinakin menek tujuannya harapan pada apa mau ke BBB amplop apa Kondangan. Encang deleng amplop Di ya anak. batur tulisannya wisana. Terus Ya punten kin mah ya jaga perungu tangga ka. Iya. Sirakan cakin makanya nih senak ya terus beli. terangan Sawah ya ampo. Bosuka. Ya Kale masih duwe. tekel karo sedulurku.
Ajak kake mangatus beboso mangatus. Ujung-ujungnya emang ngemis kulo. Ngemis. Ih beli nih kan sembarangan rudiku. Wana tulisannya mah. Ya kabeh kabak wong kondangan maksud mbak wis disi duwite nih majikan wadon ki. Ya kun mah tergantung milik tinggalan ya dan. Dadi nggawa amplop bebari wis ditulis we isi lah kak. Tak ini. Amplopnya mendadak mandok ini. Ya wis aa diundangi kabeh a. Ya wis. Luru kagong isi ya. Benar. Yo. Oh dikit di antri. Anak Bos Tarun. Iya. AA Guntur. AA Guntur. Bapak Haji Suwarto. Bapak Haji Suwarto. Bapak Haji Din. Bapak Haji Din. Bapak Cong. Bapak Cong. Papa Rizwan gakin tinggal dikit ini anu. Bapak Alpa. Bapak Alpa. Anak Pak Haji Suwarto. Ada Kan nunggu beli katon kita. Lah, semono mau dodok bareng. Ya pokok mah amplop kayak gini 10 amplop lah diisi lah. Wes masa kurangan kene mah. Siapakan be amplop siapakan. Tenang, amplop mana di sini mah ya. Papa Wes. Rizko majikan monggo diaturi. Oh. Dibaturi karo Papai Jagat. Ya. Para naya gana siap waranggana arep nembang. Lagune demen Melayu. Anak sing duwe kini barangnya mah. Rong gepok ya. Asih.